inggih menika tari rampokan Singo Barong. Niki wau sampun disurvei, sampun dicek secara langsung wonten tempat rias Barongan Gembletak ana 17. Bapak nyuwun sewu tolong dikondisikan. Kiko nek 17 metu kabeh nggone sing ora cukup mas-mase pembarong. Nyuwun sewu sak cukupe Mas nggih. Sak cukupe 17 gak metu kabeh gak apa-apa. Nyuwun sewu sak cukupe Mase. Manggolo Putra tetap memberikan suguhan terbaik dari yang terbaik. Jordan Pro Audio, terima kasih. Pul Janmik aturaken sugeng sonten sugeng pinarak kanthi sekeca sugeng Amir Salim semoga. Wali kocam geraning Kajang Putra Manggala Putra ingkang adite turangga atur panglipur minangka pasugatan ingkang angka pamungkas inggih menika tari rampokan Singo Barong. Nyuwun sewu diparingi dalan, diparingi dalan. Manggala Putra. Wendah dalah. Sepisan maneh kanggo mas-masku pembarong. Barongan 17 ora metu kabeh gak apa-apa Mas. Menyesuaikan lokasi, menyesuaikan tempat. Sak cukupe. Amuk-amuk Suramrata Jaya Prata Jaya Ludira. Kontak ping barisaning para naga utusan Prabu Singo Barong minangka panguwasa Lodaya. Ambek kalampairo para prajurit bantarangin prajuritipun Prabu Krana Sewandana ingkang tumuju wonten kraton Kadiri inggih saperlu kelamar putri Kediri kang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Sanggolati. Hai Lok Lok. Wah, Prabanya Naga Bagindo. Wah, Wanajaya, Wanajaba. Hei, jaga tutupan kerimpieng kok.
katingal sumuruping surya ana kulon panggonane sumuruping surya ana kulon panggonane pratandha jumujuling gara-gara gara-gara geno derek kagiri-giri gara-gara kang salah mangsa ana lindhu sedina kaping 7 barat gumusus kang kadya lesus tejo kang pating darjek luwung kang pating palengkung sok apa nih sok gawe-gawe mbah nek ora rene iki ono kayu Jagaraga pundre mongsa papat tembining rolas ana 7 iku godhonge kang selepak angkop kalih sekaranya Dursasana ana karo tanpa wilangan sami medal sapa bisa batang tangkriman dewang cangkrimane pandita Durna pertapane suka monco Dursasana kelut kawi kendeng pandan wiles anjas mara Arjuna welirang Tengger Bromo Semarune
Manggala putra yang aku ora lan ringgit mangetan terus blawuran kendeng wijen pawetune saka sukune piring ukir kasugihan Jawa prayogane sing ati-ati kira bocah bagus wow dur sasana Wono sapa la salah Manggala putra wahai Jogorogo hei pak ayo
Aja nganti luput, aja nganti ana sing luput. Allah, Allah, Allah.
Barisaning para naga utusan Prabu Singaparung minangka panguwasa Lodaya. Ya. Nganti ana sing luput diengger bocah bagus Manggala Putra
Manggala Putra. Lilanono aku pamit, aku Dumateng para Kadang Sutrisna Budaya Kakung Galaputri ingkang tansah satunggal kinurmatan. Saderengipun kita sedaya kondur saking ngarsa panjenengan
Ingkang angka setunggal ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur kagem Bapak Siswaya Ibu Winarti sak keluarga ingkang pidalem wontenipun dusun Balirejo, Desa Rawa Harjo, Kecamatan Prambon Nganjuk. Ganti margia ngerawaken dening para kadang putra. Manggala putra anggenipun rawuh ing wedal sonten punika. Punika kanthi dipun wontenaken wilujengan utawi saged winastan dening tasakuran utawi kondangan. Minangka rasa puji syukur wontenipun ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung ingkang angka setunggal saking panjenenganipun Bapak Siswaya Ibu Winarti sak keluarga anggenipun ngitanaken Kang Putra Ananda Revan Adit Febriano. Ugi minangka rasa puji syukur saking keluarga besar Manggala Putra ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun pepunden kita Bapak Nyamiyanto anggenipun pentas awit injing ngantos sonten punika kanthi pinanggih rahayu wilujeng kalis ler ing sambikala tinebihna saking sedaya rubeda. Mbok bilih wonten kalepatan utawi kekirangan saya dipun sengaja utawi boten dipun sengaja atas nami keluarga besar Manggala Putra ngaturaken agunging samudra sih pangaksami nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Jordan Pro Audio matur nuwun. Poldanmik obat sakit kepala matur nuwun sanget. Saking Manggala Putra namung saged ngaturaken sugeng sonten sugeng pinarak kanthi sekeca sugeng amirsani ngantos paripurnaning pagelaran. Nuwun. Nuwun. Kene ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mantenge wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Ki Ayu sesaking jero dodo pancen larake arep kepiye maneh kowe ora duwe aja selak batinmu marang kahananmu Kang Mas pupusan rasa tresnamu. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku mas rukno tangisku becike kowe lunga saka uripku
paribasan ngranggeh lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe lara atimu kenen apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mantengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara sesemang jero dono pancen larake arep kepiye maneh kowe ora duwe aja sela batinmu Wis aja nangis. marang kahananku Sing wis ya wis. Mas ubusan rasa tresnamu apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan ngranggeh lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu Pranyata kowe tega mung kasih nalika isih duweni tresna ganti neh Putri Solo monggo Mbak Yeni Mbak Gea Ayu
katon nglam-lambi hamba berwangi sepi harum kembangi melati dasar bulaning dadari bagus setia rumaksanala sasa tapyore kartika katya puspita ing netra hanjang kapi tresno rasa tresno kasejati manggiya lestari angit tembang suci yang semi sakjroning sepi cahayamu amadangi saratri dadya kembange ati angen-angen kula lono tawang biteri tanah pawangenan lumaku nembus marangkan bagian banget manis sinawang sangat dewi katon lam-lami babar wangi sambi harum kembangi melati dasar bulane dadari wah ayo setia rumaksanala sasat apyoring kartika katya puspita ing netra hanjang kepi tresno rasa tresno kang sejati mangya lestari hangito tembang suci yang semi sakjroning sepi cayaning amadangi saratri dadya kembange ati angen-angen kula lono tawang biteri tanah pawangenan lumaku nembus marangka bagian banget manis sinamang
ayo kira bocah bagus. Oh, Manggala Putra. Wilahing sekaring bawana langgeng ingsun puji marang karsaning pangeran mugi kang putra pinanggih rahayu kalis ing sabika Manggala Putra.